wit akeh. Sok-sokan. Are kok kepo lho. Gambarane elek-elek ning. Kok mikir mesti. Elek-elek. Mendek mangan. Dek kepake gambar apa? Pak. Gambar apa? Gambar apa? Gambar apa? Gambar sing ngono lho. Ngono iki jek ana padha wae. Iki masmi. Kalau warna abu-abu jaluk mbek wonge. Warna apa? Abu-abu. Telat wis jalan. Nyeneng kedak pocan ya, nyeneng kedak pocan. Cici. Apa ini? Jangan kejar kosan. Kosan? Mi, garis tinggal krim ya. Dan dia menyenangkan dan dia tahu dan dia mencari waktu.